Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Antonia Mikaela Arimbi NPM 171. Wonten ing mriki kula badhe ndamelaken tulodo teks Pranoto Adicara gegengi merti desa. Minangka cakepin tugas mata kuliah bahasa daerah bahasa Jawi kanthi dosen pembimbing Ibu Galih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para sesepuh dalah pinesepuh ingkang anggunging mastuli dumateng pepoyaning kaumatan ingkang tuhu kinabekten. Panjenenganipun para bapa kiai, alim ulama ingkang boten saged kula sebat setunggal bapak setunggalipun. Ingkang siang pantaraning ratri tansah ambibaraken ambabar saha anggelar piwucal-piwucal ing agami kanthi adhedhasar mustaka suci wahyu ilahi kinarya pinuntun kiblaten panembah ingkang dahat minulya ing budi. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Suren inggih panjenenganipun Bapak Slamet dalah para pangembating praja para satriyaning nagari ingkang tuhu pantes tinulot lan tinulada. Para sutresna budaya ingkang agung lumardi mawardaning budaya luhung nun inggih panjenenganipun dalang gunawan Allah ibu-ibu waranggana para kadang wiyaga ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun para pamiyarsa kakung miwah putri ingkang tuhu pantes sinuba ing kinurmatan. Gelenggana bilih panjenengan sedaya lan kula jejering tilah sawantah jalma manungsa limrah ingkang tansah kapurba Gusti ingkang Maha Agung anenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun keparing angulbaraken saguging karahmatan, kanikmatan, taufik, hidayah, lawan inayahipun. Kasarasan, kabagaswarasan, kawilujengan, katentreman, dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satempah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten panti pagelaran ringgit wacuca menika kanthi winantu suka lawan bariki. Salajengipun sholawat miwah salam dumateng Jinandika Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam minangka satriya pinilih sekaring bawana mustikaning jagat ingkang tansah kaantu-antu barokah dalasan syafaatipun wiwit gesang wonten ing alam bebrayan ngantos dumuginipun wonten ing yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Mugi linepatan ing deduka tinebehna ing saliring sesendu dene kula kumawani gumataken lumarap atur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Satemah anggegepil dumateng kamardikan panjenengan sedaya anggegenipun nembe eca sakeca lenggah kanthi imbal pangandika. Nun inggih sedaya kalawau labet anggen kula gadah suwanggi dumateng dawuh timbalanipun kadang Panata Krida Dharma ingkang maharni dumateng jasad kula. Kula ingkang piniji minangka Pranoto Adicara ingkang dalu menika nun inggih pun Antonia Mikaela Arimbi ingkang tinagenah hambuka wiwaraning suka wunganing wicara duaraning kandha badhe nderekaken
Lamprahing adicara merti desa Suren dalu menika wiwit purya madya ngantos dumugi wasana. Salajengipun minangka urut reroncening adicara ingkang badhe anggegraning ringgit wacucal dalu menika. Anenggih kadhe ingkang badhe katur mekaten. Adicara ingkang sapisan nun inggih pambuka. Titi laksana ingkang angka 2 nun inggih tari gambyong persembahan saking Sanggar Husada. Titi laksana ingkang angka 3 anenggih tanggap wacana saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Suren. Titi laksana ingkang angka 50 anenggih panyematan kembang panjenenganipun Bapak Satya DPRD Kabupaten satempat. Salajengipun titi laksana ingkang angka gangsal anenggih donga kalajengaken panutup. Titi laksana ingkang angka 6 pambabaring tokoh wayang kaliyan kidalang kanthi lelampahan gandamana luweng. Sagung adi lenggah kakung miwah putri dalah pamirsa ingkang minulya ing budi mekaten menggah urut reroncening adicara ringgit wacucal dalu menika. Awit saking menika sesampunipun kula ngaturaken urut reroncening adicara keparengan panjenengan sedaya kepareng lenggah kanthi mirunggan sinembi ngentosi lumpahing adicara salajengipun kula ridho lan pangestu panjenengan sedaya keparengan kula humatur badhe amurwani laksitaning adicara. Suwawi kula derekaken maos umul kitab kanthi ridho wal syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wabil Qur'anil Karim syafaatulillah lahumulku al-Fatihah. Titi laksana sepisan pambuka. Sagung adi lenggah adicara sampun kabikak kanthi waosan umul kitab kala wau. Mugi dadosa jangkeping pepuji satemah adicara ing dalu menika lumampah kanthi wilujeng tebih ing sambekala ngantos paripurna. Titi laksana kalih tari gambyong kanthi lumeberaning wekdal sagung pamirsa kula aturi nyawijekaken rasa cipta saha karsa awit adicara badhe kalajengaken titi laksana angka 2 inggih menika pahargyan tari gambyong. Menika pasugatan saking Sanggar Husada. Mugi tari punika saged dados panglipur miwah tandha bagya raharja tumrap sedaya lenggah. Kula sumenggakaken. Titi laksana 3 tanggap wacana. Sesampuning kepareng ngraosaken pasugatan tari gambyong katimbalan lajeng titi laksana angka 3 nun inggih tanggep wacana saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa Suren Bapak Slamet dumateng panjenenganipun wekdal saha papan kula aturaken. Titi laksana sekawan panyematan kembang
Salajengipun Titi Laksono ingkang angka sekawan inggih menika panyematan kembang minangka tanda pakurmatan dumateng panjenengan Bapak Satya saking DPRD Kabupaten setempat ingkang sampun kersa rawuh hangregengaken pahargyan merti desa dalu menika. Titi Laksono gangsal donga. Sesampunipun sedaya Titi Laksono kalampahan keparengan sami tumungkul nyuwun wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi adicara merti desa punika pikantuk berkah, kawilujengan, saha kaslametan tumrap warga sedaya. Donga badhe kapimpin dening panjenengan Bapak Kyai wekdal saha papan kula haturaken. Titi Laksono 6 Pambabaring wayang. Minangka Titi Laksono ingkang pungkasan saha inti saking pahargyan dalu menika, sumangga kula aturaken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Gunawan kanthi lelampahan Gundadama Luweng. Mugi karso amiwit pagelaran Ringgit Wacucal ingkang sampun kanthi kantos dening sagung pamiarsa. Sagung adi lenggah kakung miwah putri ingkang minulya ing budi mekaten anggen kula nderekaken lampahing adicara merti desa Desa Suren dalu menika. Wiwit purwa ngantos dumugi wasana. Kula ingkang tinanggenan nderekaken adicara mbok bilih anggen kula matur kathah kekiranganipun tuwin kirang trapsila anggen kula nggayahi jejibahan kula nyuwun agunging pangapunten. Boten saking kajarak nanging saking kawatesaning kabiasaan kula. Awit sampun dungkap Titi wanci saha pagelaran Ringgit Wacucal sampun kalampah ngantos paripurna. Kapareng panjenengan sedaya sesampunipun mrisani pagelaran punika. Kepareng wangsul kundur kanthi tentrem, kula namung saged nderekaken sugeng kundur. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih wilujeng dumugi ing dalem tanpa alangan satunggal punapa. Minangka pangalapan, kula pun Antonia Mikaela Arimbi ingkang tinanggenah dados pranata adicara dalu menika nyuwun pamit saha nyuwun ngapunten sedaya kekiranganipun. Cekap semanten atur kula wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.